NX 14.000 ND 15.000 Pro, FA 16.000, FA 20.000 full build up. Selamat siang Lur, ini kita lagi di lokasi persiapan cek sound Fani Pro Audio. Mau cek sound nanti tanggal 17, menghadirkan 4 dancer kondang. Terpal di ubung nih ya. Jebernya karpet ya, tulisi 20.000. Bel apa ya? Ada sih kau cari Jerman, dua sasori Jerman ya. Ya boleh. Jadi langsung di jalan raya, langsung ke lokasi, lihat dari jalan raya pun bisa. Acara 17-an. Mikir dong, mikir dong, mikir. Krune wakil lur. Nah iki krune sing paling daplek dhewe iki. Padha dableke sing ampek sing nyekel. Gampang ilangan iki krune iki. Ana badok klemis moro ilang iki. Klemis. Hari yang lagi palet itu ngerti. Dir kala palet dir badinalah. Palet dua tuh. Sanding ani. Masang pirang sapas? 20. 20 sap lur. Siap horeg tanggal 17. Sampai nyewo lu. Bon-bonan. Bon-bonan, Bro. Bon-bonan teko ndi, Mas? Ban audio. Waduh. Aduh bon-bonan ya, teko Purwosari ngono. Purwosari bon-bonan iki. Iki bon-bonan teko Candi Rubu. Bon-bonan kabeh mari. Bapak-bapak ya, panik aja kru. Kru ini agak hilang kan, kru ini pedok. Kurung, kok salahnya wis muni ngelompok kru ini. Ini juragan ini lor. Sing duwe Fani Pro Audio. Kuat gak kiri? Ini power-powernya full build up NX. NX 14.000 ND 15.000 Pro, FA 16.000, FA 20.000 full build up.
Bekasine enak. Tawur kari nguncalin nang jagungan kene lur ya. Oh. Ya enak. Tawur-tawur kari nguncalin mrene sing nu jagung langsung ya. Sing ndelok-ndelok nggowo cewek. Kari mblusuk mrono wis. Wis, mulai lur. Iyo, mari mulai video-video kok le dino. Ben mana nek pas lab kita kesini lagi.